Wa asnanuhu tawi untu-untune Nabi Adam iku min turabil kausar. Saking lebune telaga Kausar. Ya, bengawan yang ada di surga. Jadi kalau wong masak Nabi Adam diciptakan ini lebute hadis, ini lebute ilah, ini lebute iki Bu, sirahe iki bakok iki ya. Itu sak dunia ini digawe kabeh. Mulane Nabi Adam iki mati lepas sama ono penceramah dongeng ya. Oke, berarti anak Nabi Adam sing keturunan Afrika asale biar kono iki tanahnya nggih rada ireng-ireng ya memang. Nah iki dasare tadi dapet tanah ya tanahnya ngene. Riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min qurabil awsar wa yadu bi asq mekan dinabi mekan kanthi alumna kan mahal asobi sana di sini Nabi Adam mekan Nabi Adam al-Isra kanthi wa min qurabil Paris wa izalu kali asra kali kanthi Nabi Adam iku masakoi satane betis loro kanthi Nabi Adam iku min qurabil Hindi saking begune anak India Hindustan tumbal dari ya jadi yang ini ya wa aku kali barunya di atas iku min qurabil jabal saking lebune gunung wa aku nggih wa aku